Bapak Mus Minangka ne wong tua dewe sing GS anak soli Mimi e bin siye gede Adi wadon sing lagi nang luar negeri Sarang pawakil casta e gede Mama Arul sing lagi nang ing Taiwan Aja sok ramu Mimi Rian, Mama Rian, sing galas jati, Mama Mahri, Mimi Mahri, bos beras dewe, Mama Demian, Mama Demian, sareng jadi wangi, calon majikan sing gandum. Pasti aneh ya jamanin sirah kita baik gak aneh Mimi Rana Nok Rana Mama Arinde Kedi sebab ning sejeronek minggu-minggu kia bakal wis nyawang Nok Anjar Wati sejen karo mau-mau mau mah biasa baik ning segi pakaian ning segi rai bareng segi ya Mimi wasarang Bapak Karta Nok cuci Nok Arika sing dia Taiwan bekas majikan sing terasa pakaiannya segi mati gosok sampai rapi nganggo lengawang ini sing serba lara bubure sing lebih larang mana nganggo listrik nganggo merah matane banyilakan dik iki sing dadi bingung enak lagi dodok jentul mapare pangen jiri nakane sing dengan Taiwan jaluk digawe jare deak maki aku pengen istirahat menikmati secangkir kopi dadak sekala diajak gruduk bang tanpa rundingan tanpa omongan mumpung anak kesempatan garap pantat aku cak wasikut tiarpan digawa mendi Dalipi sarang bapak muset lagi minang kai wong tua dewe sing duwe SL Nok Seli eman lan saya sedurung durunge Anjar Wati jaluk pangapura lawan wasiku tak pangapura bisane Anjar Wati ngajak wasikut linggar saking panggonan duduk arep jalan-jalan atau pelesiran oh arepan luruh rumah makan sing mewah duduk wala ya bokat Bapak Yusman Ibu Yeni minangkane tuan rumah Yeneman sing katone bisane Anjar Wati ngejak wasikut pengen ngenalakan wasikut kelawan demenane Anjar Wati hai wasikut bisane diajak ih arepan dikenalakan karo demenane Nok Ayu Anjar Wati kono bener betak santak wong karena tepat ning waktu kia ki demenane Anjar Wati ki ngomongne bakal ketemu ana sesuatu sing perlu diobrolakan oh konon jare majare wa
aja. Aja beribin dikit bokat ora sidang. Bisa jawatir. Ngomongnya pun mengku arep ngelamar anjar wati. Pawakil casna, pawakil casna. Adi wadon singanan ing luar negeri. Aja lo digawe ramu. Jadi senok Anjarwati ketemu ning kene ki maksude magar panjang jian. Karep ana sing jobrolaken. Bener. Ya wis ora pantak dadi apa. Tapi bisane Anjarwati ngajak Wasikut kuwa. Supaya Wasikut weruh. Iya. Terus bisa nilai wong lanang kuwon bener ta beli. Iya. Tulus apa beli demeni Anjarwati. Iya. Karena priwe bae kan Wasikut kan wis cukup ning umure. Bener. Tentunya kan ya setitik rada paham urat urat wong sing arep serius. Iya. Wong sing arepan kanggo dolanan. Ya terkadang-kadang ki mengkene nok sing arane wong lanang. Bagus raine durung tentu isi hati ye. Raine bringas ya durung tentu isi hati ye. Iya, rambut gondrong bukanlah penodong. Terus? Rambut pendek bukanlah copet. Uh-uh. Kalau orang banyak gengsi bisa-bisa makan nasi basi. Mulan lagi kita memolak apa baik. Karena priwe baik Wasikut, ya. Singawe cilik sampai gede semene kan Anjarwati selalu dimong-mong ning sampean. Iya. Karena langkane wong tua, anane wong tua. Bener. Karena priwe baik Wasikut ku wis tak anggap wong tuane Anjarwati. Tapi tulung gimana nok. Bokatan besuk mben sukses, mm-hmm. Nemuni enak. Matane aja merem karo Wasikutku. Ndaga Wasikut senajan wong wis tua gak masih duwe hayalan. Iya. Masih duwe harapan kin kinok. Harapane apa Wasikut lamun oli Anjarwati weruh ku, Pak? Pengen numpak motor sing gede, aya Mas Rian sing motor ireng. Iya. Tapi bagian beli kok plat nomornya ku ora abang, Wak. Apa kono plat nomornya ku? Plat nomornya ku kuning. Ji, hari kuning sih plat nomor apa? Ireng udah diculik apa ku? Eling-eling ga wong arep dijak ketemu kelawan demenan. Ada wong pada ada sebelah kono. Wani rapi. Perih ya ku? Ya, beleri perih. Mo? Iya, barang priwen jagung ku demenane senoke ku janjine ku. Janjine ku arep ketemu ning kene. Iya. Mengko sedurunge ketemu kelawan Rama, obrolan dikit kelawan Wasikut. Kan ambaran Wasikut bisa komen, "Oh, nok aja wong lanang kian ki. Bangor kini bagus ning arepe bae." Iya. "Anok bener kini wong lanang ki tulus demening Anjarwati senajan." Pakaiannya semrawut, iya. Jare Wasikut mah rambut gondrong durung tentu penodong. Bener. Tapi deleng ning hatine. Iya. Senajan hatine raine sangar. Sangar kaya gacon. Iya, tapi atine Hello Kitty. Iya, Hello Kitty kaya kan Hello Kitty. Gacon. Hari pun sapa iku nganggo ireng-ireng. Kun demenane Anjarwati kuno wa. Hai kun demenane Anjarwati kuno. Ya semono mah beli dibuang-buang. Ganteng ya waya. Ya lumayan pada karo kita ganteng ya. Ora nyangka. Wong wadon nembe le ketemu seminggu bae wis ganti wong lanang. Perasaan ka wis ngomong janji arep sehidup semati bebarengan kelawan Jaka Manggali. Ananging bukti kelawan kenyataan sekian wis ganti wong liyan. Apung-apungane Jaka Manggali wong ora gableg. Apung-apungane Jaka Manggali wong melarat. Nok senajan Jaka Manggali wong ora duwe, nanging Jaka Manggali wis artine duwe harga diri. Tenimbang sira wujude wong wadon kang ayu ning rupa. Nok sirah wong sugi ya patut kepantes seluruh wong sugi maning ora pantes kelawan Jaka Manggali
kader Jaka Manggale mah apa sih pegawaiannya, kader pegawaiannya ya paling lamun anak kulit derepan ya derep, lamun anak kulit remian ya remi. Pantes no sepadan karo kan, kan mau bagian tua ke sugi. Ah, ya karu kan, rata-rata nih kata wong tua mah sugi, mulanya gak luru model kayak ngapa gak ayu aja biya. Mung sugi ya wong kan lanang kan, orang dipamerakan, delengan nyandangnya sederhana. Sederhana kita mah bagian sugi. Batur sendalan beli sendalan. Ya beli kita mah. Batur sendangannya bagus ya beli bagus. Beli bagus. Batur tuku motor ya beli tuku motor. Ah ya kita mah wong sugi galing-galing melarat beli sombong. Ya biya. Karena apa bisa beli tuku motor? Nah ngapa? Karena beli duit. Bener ya biya. Ya biya. Duit aja tuku motor kita gak pengen kayak Batur lah. Bokat pengen mari sing Jaka Manggali tinggal ngomong terang-terangan. Bakal wong tua mah lebih pengalaman karo wong nom. Ning bentuk segalanya ke ya pengalaman sing tua. Ya wis nok mana? Kakak ngarep balik mana? Aja. Kok dikit, kok dikit. Wong bisa lah kaprak. Kok dikit upana anjar wati waktu an ngobrol dikit lawan wasikut. Ya mono janjian maning. Kapan kawine luru tanggal luru dina jegian mangkat ing Penghulu. Ah ya pasti wis panjer sandiwarane ge. Mending lanange bagus. Kader lanang rai durung dadi. Bagus semono pokok oli gade kuning banggadian bini. Bi raine kita joli gade bagus kok pokok. Are nyelak katuk padu metu bae sampe. Arepen di maning sampeane. Beneng asusune mah ya. Aduh, aduh. Ya kagugu kula mah. Kagugu dene ban di sampeanku. Sengit bae. Wong lanang kaya konon temen. Di, wong lanang kaya wadon maning bae. Kune maning tekara bae. Aris dasare mah cemburu ki sampean ki. Emane maning sunate. Eh, Mang. Wong iku delang-deleng. Ayen deleng sing mau ka. Usia pantar kita jadi sangka demenan. Ayah beli weru. Sebab bakal wong jaman sekian bagian tua gak tua keladi. Iya. Iya beli. Ya, contohnya kayak sampean. Ya. Pengennya daun nom bae. Mong sing tua-tua. Ah, ya kita gak ngerti nyenomnya nyen tuaku. Weru nyen tua ya kayang kanan, sing nom ya kayang kenen. Mung sampean ku aja curiga kon ka. Ala becik wong ku takon dikit. Takon. Nok menea kon ku sapa konon beli. Aja atak-atak demenane sing arep kawinan sing arep penapak sampeanku. Sing aran curiga ku tindakane waspada. Bener. Bulane isun iku ngerasa curiga kelawan sampean. Curiga ya lepeti. Ya curiga karena isun dikenal kelawan sampean. Lah, pantesan. Hari kita mah ora makom model-model mangken ke ora. Hari kita mah makome gak karo bos itu Kang Adang. Menang sining pawon. Pengen ya. Liriknya mono baik. Ya biya. Ya. Lirik mono sote kan bubut emeh. Kah kita mah seneng gak sing pantaran semana sing bisa liwet. Kini mah durung bisa adang. Bro lagi promosi. Sini takkan kan. Jare sapa ora bisa adang pinter. Kon gojong, tinggal colok kon gojong. Pri ben mang. Bemong-monge. Ah, itu alias aja. Bujang alias jongos. Anyar warna anyar kono. Dadi kon ku kesede. Iya, kesede. Kebal. Kebal. Kebal Jawa sikut wesu sikile. Wesu-wesu ngarani bujang kono kebal. Ah, ngarani bujang. Pantesan durung weru ning kula. Mater kula ku mancing bujang meneh koyo tanggal 17. Bulan sanga ka. Iya dadi maju mundur e rong bulan luwi. Dicatet. Ning kene be bujang dicatet, Gut. Hah? Ya mulai ning kene ku mulai ning Kang Sanim. Iya. Lah, bokat mati tolene aku lair e, matine tolene melu sandiwara e ning makam. Wis wis dicatet e kabeh mulane kita mah burung sote ku maju mundur e rong bulan. Ya pantes sisun dia kenal kawa. Ya. Nemberong bulan sampean ku ya. Los kandahan mah. Mas. Nun. Ayo. Los. Bawa kandarpan kandang empat mata kita negarapan luruan udingin. Luru apa sampean nek? Aja salaning praduga. Kun kudu dudu menane Anjarwati ataupun lakine Anjarwati. Iya permasalahan mengkenen dohayu. Awakmu selalu ketemuan kelawan Kamas Jaka Manggali selalu nyalira dewekan kin dadak kumadakan awakmu gak wawa sikut kelingan beli sanalika waktu sampean kang upai surat
arepan ngomong, arepan ana sing perlu penting sing bakal diobrolaken antara Anjarwati kelawan sampeyan. Kian mumpung surat kun penting, dadi sengaja ngajak wasikut jare ke jare ngurung-ngurungu sampeyanku bakal ngelamar Anjarwati. Anjarwati, ya artinya sekelangkung kang masiki jaka manggali pengen ngelamar awakmu. Ananging kawruwana kawripana kang mas saat saiki. Tong borok kanggo ngelamar, tong borok kanggo tuku ning segala-galane, kanggo mangan bae dadak luru. Ananging mangkenen rai, bisana kang mas ngajak pertemuan kelawan awakmu, semejanya kang mas iki pengen awe huru kelawan awakmu. Rening kang mas iki arep ulum kamaula ning pemerintahan Tanjung Kidul. Jadi sampean ngirimakan surat, orang niat arepan lamar Anjarwati, tapi arepan wawarah yang bawa sampean arepan mangkat ning Tanjung Kidul. Iya, kin kanggo masa depane, kang mas jaka manggali kelawan salirahmu. Buledahan, kang mas iki mengkoning Tanjung Kidul, bisa diterima menggawene ya nok. Semoga ya kang mas ya. Priwe bega wong Anjarwati mewong demening sampean. Segala tujuan baiknya sampean bakal tak dukung ning Anjarwati. Tapi tulung, mengko lamun besok sampean wis sukses ana ning Tanjung Kidul, aja sampe lupakan Anjarwati ya mas. Doayu, aja khawatir doayu. Saliramu ora bakal diganti kelawan wong wadon liyan. Iwal Anjarwati sing dadi pepunden ati dirina kang mas jaka manggali. Mulaning semono kang mas nyewon doa restu king Anjarwati, mudah-mudahan mengkolamoni perjalanan untuk temuju ning Tanjung Kidul selamat sampai tujuan. Wis pasti masalah doa mamas. Kian mamungpung lagi ketemu, pengen lepas kangen kelawan sampean. Sekalian disakseni kelawan wasikut bahwa hubungannya kita wong loroku ora cuman kanggo dolanan. Iya, wasikut. Nun. Kula nyuwun ampura dumateng sampean, Pak. Nggih. Rendeng maukan kula wis ngina kelawan wandane sampean. Karena apa? Karena jaka manggali emang beli weruh bahwa sampean iki pawongane Anjarwati. Mboten apa-apa, nggih. Bulan yang semono isu niki arep nitip Anjarwati kelawan sampean. Nggih. Karena Anjarwati iki bakal ketinggal jaka manggali wah. Mboten apa-apa ari sampean percanten kalian kula mah. Kula percaya dumateng sampean wah. Nggih. Do. Dalem. Sekian mumpung ana kesempatan pertemuan Anjarwati kelawan jaka manggali. Yeah. Seturunga kang mas pangkat ning wilayah Tanjung Kidul, tolong hiburan perasaan pan kakang sing lagi kundak mulana doayu. Pasti bakal tak hibur kang mas. Hitung-hitung sebagai tanda bukti cintane Anjarwati kelawan sampean. Yeah. Sembari disakseni bapak ibu tuan rumah sekeluarga. Benar. Ora ketinggalan kanggo wong cigugur kabeh bae ya waya. Yeah. Kanggo ibu-ibu sing lagi masak. Masak. Kanggo pagar ayu, pagar petis. Kanggo panitia beras kelawan panitia parkir. Benar. Khusus kanggo sing lagi live streaming. Siapa jenok? Kanggo Nokliana. Uh-huh. Bunda Sipa Mimi Ican kelawan Nok Ime Mimi Tiara. Bunda Pebi Mimi Galang Kang Ade Paglang. Mimi Agus sing duwe Taiwan. Yeah. Mimi Helwa. Kang Cuking. Kang Cuking. Ora ketinggalan. Siapa sih? Kanggo Mimi Wai matur kesuwun. Oh, wis akeh pene barang ning kene. Kita makalah nang wasikut. Ya, mungkin wabil khusus kakek Bapak Hajat, Bapak Ibu tuan rumah sing lagi mangku hajat. Mudah-mudahan dalam rangka hajatane sing awit awal sampai akhir orang dene alalan di tangan. Lan selamat lan sukses-sukses selalu. Lan ora ketinggalan mali kanggo Mimeganis Wong Majakarta. Iya. Kanggo Nokliana,
tanggo nok anak emut, tanggo bunda baby sing di kawasan Junti, lan kanggo bunda Siva calon majikan saking Munjul, kanggo nok custom yang keding ora ketinggalan. Salam sugeng rawuh Kang Asnuri, ya. Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lawas bi ketemu. Kita sing Jawa. Ana maning khusus kene Mas. Sopo Dayu? Kanggo wasikut sing duwe rambut rambo. Iya. Ayo. Ayo. Kanggo bos kulit Mamai Ayu. Mimi Ayu gedik. Yen ana jalukan Mas. Apa ce jalukane? Jalukane aku pengene dijengking. Aduh. Priwe sampean e? Dijumpone wong ayu kuwi wis dadi kewajiban. Mana dijengking karo wong tukang ajak. Kene iki streaming ge ana papat kene, ana lima. Apa papat kuwi? Sing iki sing loro nek. Iya. Salam kenal Mas, syuting siapa? Ayo. Ayo der. Ayo Kang Amit. Kanggo bondai siapa Mimi Ican nok ime iya. Semangat selalu Mimi Ican sing gue beci Bapak sane Mimi Kamira Mimi Agus Kang Cuking Mimi Sekar Kanggo repak eji sing gue make up Kanggo bondai Alita iya Jangan jumlah Pasro Nok Liana Nok Liana, Nok Liana Sing gue 008 wasikut Iya Nok Liana Pasro Nok Tati Juti Kuping pating serangin Tanggangan dan namanya Rumpuk kabar langking Langkining tangkul miring Waktu nelang si jari niranda Sing perongan epri Nok ini bunda simpan Anggo nok kita bersyukur Anggo omat Jaluk pulang Duduk bonding semoti Orang lagi nuntuk Sabandina kesanding Pengen dijengking Uripen teluk pikiran eli Kan apa pusing Bunda Nesa Olisa Bos Beijing Bunda Elisa Bunda Elisa Bos Beijing Bunda Elisa Bos Beijing Sing gue Beijing Bunda Elisa Bunda Elisa Nopsel Sing gue ketan putih Nopsel Nopsel Baingan wong lantan Gampang lemes ya Nopsel Tetap tenaga Anggo ini dah lagu sepotong luar negeri sejarah. Bukan elipi, bukan elipi, bukan elipi, bukan elipi, bukan elipi, bukan elipi. Si paling sayang bukan elipi, mimi Reni. Ini,
Dok Seli. Sayang majikan wadon, majikan, majikan wadon sayang. Aku majikan wadon, majikan wadon sayang. Majikan wadon sayang, majikan wadon. Tu majikan wadon, majikan wadon, majikan tu sayang, majikan mani majikan. Majikan wadon, majikan wadon, majikan wadon. Majikan wadon. Om Abian. Dia kene kita mau wong lanang Mimi Demian. Bos Molen. Kang Borjen. Mau si wong lanang kah? Terlalu. Apa kini? Jari semua maning sorong ku ana sing duwe kun mak khusus. Kanggo kita. Kang amat sudah makanku majikan konon. Yang dana pengen jari sama mangkok khusus anak nih sore sing nembange. Anak. Bokat pengen jari sama bayi bokatan tanggung ya ayo sejene. Iya. Harap kita. Iya. Sejene bayi. Berbe majikan watone. Oh sing enakan, sing penting rameh. Aci kaul. Iya ingan. Rangka kali menir. Cekek kita berdekek kita kepada apa? Wong beda cekek baik, cekek kita berdekek kita. Kakek. Rangka kali menir bayam ya, ya wis. Mong blenak manu kepira. Priangan, oh ya wis priangan, cek priangan. Ah, cih, jadi ya wis kemaning ta? Oh bayi anak maning bakal numpang. Iya. Gala-gala bayi ya bakal numpang. Demi ayang, ya wis demi ayang, yuk, yuk demi ayang. Ayo kanggo majikan. Mene bos ketan, Mama Seli, bos SL. Mama Demian. Apa ngomong apa wasikute? Ya, bos beras, Mama Sela, Mama Seli. Bos beras. Ya mene jagian mene majikan. Ayo majikan. Demi ayang. Sing duwe Singapura. Oke sing duwe Singapura sing lagune demi ayang. Iya. Mene majikan. Bos beras ketan, Mama Seli bos ketan putih, bos Singapura yang memajikan wadon, Mama Demian inti lari sini ke majikan, si gue Singapura. Ayang coba ngurus, Mama Seli bos ketan putih, aja mau cek aja meja. Dagang pangsit temarkan, mager pati wis sepira. Aduh majikan tuh bos saya, bos ketan putih, bos Singapur, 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 bos sore hujan bangkit ngomong, majikan singgi Singapura, singgi Singapura, singgi Singapura, singgi Singapura, majikan wadon, singgi Singapura, singgi Singapura, majikan wadon, singgi
Ojo Singapur Nopriana. Sing di Singapur, sing di Singapur, sing di Singapur, sing di Singapur. Mamai Seli, bos beras ketan, Mamai Seli, matur kesuwun. Kesuwun, majikan wadon, bos Singapur. Anjarwati. Dalem. Uga wasikut. Nggih, kula. Yen antara sampean kelawan Anjarwati, uga kula. Bakal sewang lampah. Diri kaula bakal tumuju ning pemerintahan Tanjung Kidul. Pada ulem kamaula tepate kaitene Gusti Ratu Dila Kencana. Mangga. Ya wis sampean sing hati-hati ya Kang Mas ya. Kula ning uluk lawan wasikut. Mangga. Ayo Pak dikawal Pak. Ayo wasikut aja kesuwen. Iya iya. Buka tramane weru. Iya iya. Mudah-mudahan perjalanan tumuju maring pemerintahan Tanjung Kidul selamat nang kehalangan Gusti, Gusti Ratu Nila Kencana, diri kaulah jaka manggali rawuh Gusti. Sinjang gruj jatine wangan cacar gunung kinayungan sempla-sempla di biane atas luas kesabang itu seminggu ma sing ditakdir kodong pas
mikir, saya mikir, sing dipikir, sing dipikir, beli rumah saya. Bapak Yusman ku jeni, minangkane tuan rumah, bos Singapura dereknya di mana. Bapak Yusman ibu jeni tuan rumah, alon-alon kaliwaton bagen alon, bagen alon. Derek sing duwe SL nok seliyanti mamae Demian si hormati yayu wae calon majikan sing kandu dewe mimiran nano pratna mama arif calon majikan sing segera mimiwas bapak kartam nok kunci nok erika yang gede sing duwe Taiwan bekas majikan sing terasa Jati mama e pahri mimi e pahri bos berasan pawakil kasta iki mama arul sing ana ning Taiwan aja lali sanawas adi wadon sing lagi ning luar negeri sarang mimi wis ngendi mimi wis si Yayu wai calon majikan si kandu dewe apa kawat apa tali lamun kawat kudu disambung apa niat apa beli lamun niat jantangku tangguh kawis mikiri nasib kadang-kadang sok pengen nangis ning pawakil casta pawakil casta kaya apa singaran mangan enak kaya apa singaran nyandang bagus madwe siji kari rubuhe bae mangka-mangka jagat wis usume udan-udana ya Allah Gusti arep sampai kapan urip mangkene istri di kama mati adakan di kawali rong puluh tahun rumah tangga karo kakang Jaka Bintoro selawase ngurip mengkene bae tahun maning dianti-anti boket kuana tingkatan karyanu angger melarat tekanti maning boket tahun narepe ya angger blenak astagfirullahaladzim di wadon sing lagi ning luar negeri sang mama demenya nak jalali ya yuwai calon majikan sing gandu dewe boro-boro nyandang bagus kanggo mangan sedinane baikan ora bisa tuli ya kita ku kabaran temen duwe lakiku kakang Jaka Bintoro ku jare males ku males ora kiyang menggawe ora kiyang usaha boro-boro kaya batur pengen bangun umata pengen nyandangi keluarga Bapak Yusman ibu Yeni minangkane tuan rumah aja lali selawase orang tukar galdina jaluk pegat kita ku yang galdina dipegat beli sing tak kuatiri
pegat jodone beli melang pegat umure, melang pegat rezekine. Tapi bakal kita nih meneng baik. Ya kepenakan wayah ini gak turun tangan. La ilaha illallah. Mana pikirannya beli tolong. Jangan dendami semelang ditinggal kari. Apa sih? Orang bakal rot, kelingan berot. Ya rodia. Iya. Bakat tas mini ya tas. Iya. Lagi apa kesawangnya kesian dia ngalum bae lamun ning godong. Ya sirane sapa sing ora alum? Apa sih? Yang delengaken ku tangga sebelah mah. Iya. Betek ku nganggo beras ora. Aya iya kabeh nganggo beras. Kita mau bagian genine merkabak gak kuno watu kuno jen ai kuno kagum bobodo laki baik ya bokat kita mah lagi godok jago orang yang dah kagum bobodo jaka bintoro oh lakimu kamber, iya kamber koneku adang beli kalau itu kita nyokuin janjaneku iya adang orang betek beli jewong wadon betek warayam turannya masih digodok ku watu dan dia kena ngapa karo jaka bintoro iya bayangkan jen iya boyongkan musuh Bayangakan. Iya, priye. Wayamene kita weteng durung dimpani seelas-elas aja. Wis jam setengah telu. Jam setengah telu. Durung mangan. Durung kanjingan segaselas. Ya jare kita kulaki ku ajeng gedhekaken turu bae. Iya. Mana kamolaha? Molaha. Majengan taning Bapak Yusman. Lumayan ora balik oli sega kanggo wong wadon. Iya. Kuno aran turu digedhekaken. Ai kuno. Mending lamun turune enak mah. Hari kuen. Kadramben reat reot, gendenge pada bolong. Raja karangnya. Kegila-gila jare males ku males cules. Lakine kita ku. Lamun je wong kene ana wong demen kita ka. Kita mah marian bapak karo Jaka Bintoro. Ai konon. Ora sudi dunya akhirat. Iya nyen. Tuli dilalae kurai-kurai melarat bua maya. Ya bua mah. Rai kere. Ya wakat wis. Selawas-lawas umah-umah. Untung kita durung duwe anak, Jen. Anu emang. Lamun kita duwe anak. Wadah. Bisa-bisa anak kita ndase kaya gajah. Pada dengkul. Kenang bapaknya beli bisa mola. Iya. Bapaknya beli bisa usaha. Idi, beli ke mana? Gledek samberan lakinya kita dor. Konon kak. Barang anu lakimu mah bakat tangi jam telu seruntul mengbiliar ngelatih wong menang. Sebener gak Jen? Iya kan. Kater wong melaratku. Ya pan ngelatih wong menang baik kanggo kangen nui dewek baik enak ya. Baru kan si raga Jen? Iya. Kita kijen tukar baik gal dina isin karo tangga. Kuno. Ari beli tukar ya mengkel dua laki. Enaknya mataku belakakan kopi dicampuri pospik baik. Bariga beras ku regane pira sih. Semeneng aja orang alami nampur beras. Apa sih? Kayak ngapa regane beras? Kayak ngapa regane lengah? Waktu kin mah. Aja ngomong baik, dolanya kewirangan. Oh. Kewirangan priwen. Aja ngelawan jening laki. Iya. Bukat kena ngajab. Aja ngelawan soalnya nari lakinya bener. Iya. Ari lakinya beli bener mah ya. Kena ngajab ya bu. Iya. Kita kinapsu baik. Ya, demenan mah posi abos-abos demenan mah mau waya iya mau nih oh, iya. Karo tukang tempuran gabah ya ngalami wis pernah ninci gugur karo ngalami. Bapak bos tebas kaya bapak ngalami. Tawang barang tempo dua laki karo anakan tarci wis melaratiku kere males terutama jadi, terutama kenang males iya. Lama wonge gelem usaha ya mangan sekopan mah bisa
Ya iya. Bepa kasiaran anakan tarci iku beli yang mola. Oh, tak. Wah tarci ye. Ayo nak kan. Hantam. Mana? Kada-kada kakan anakan tarci. Mulane utul wirangan. Kita kualat belia. Tekang mertua-mertua di kandang-kandang. Sing mau kono sing awit kita ngomong beras. Sudah si meneng bae. Jajare dhewe mangalei ngena kena ngeli ngena. Beras regane pira kono. Kualat mamang sa paling kualik. Sing mau takang. Sing mau patak roak. Ya wis kadua sing awit mau. Sing awit siraprak ngomong nananene. Kita kuningiringan. Kale sanje laki malas, kale sanje laki gawene turu bae. Enake mah di pospit. Iya ndak kita ne tikus. Jemberakan, iku ji wong kene mah iya ji adangku beras. Iya teh sirane adange apa? Adang watu. Jemberakan. Alehe ku wis ananing kene. Kale, sange kok mah beli ngrongokaken. Ana wong kandang mangkanan mangkene ku berarti kan kita ne wis ananing ngiringan. Suara. Dadi wong watu ku kaya konon temen siraku no, kegila-gila banget. Bagian duwe laki males kaya jadi kandang-kandang kakan karo uang ora. Ku yang jare wong cigugur bloki dulan. Ini je lah kena je malas banget je orang lok mola orang lok apa orang lok apa pegawai je turu baik kan mengkono orang kita ku isin siraku barek bagena anu ga barek bagena priwen kan tanggung jawab kita sebagai suami siraku kader ga istri kari iya be ngeladeni wong lanang ngeladeni laki sing penting mah sira anak mangane sing penting mah sira anak jajane sing penting mah sira anak kanggo kelambine ayang kono dari masalah bocah wadon mah ngantuk. Sengaja kan. Enakan pisan ya lakine kita ri ngomong. Apa sih enak? Gawe ngantuk. Kosi kaya gorengan kacang. Iya. Sampai kita mata kosi leles-lesan. Sira mangantuk. Sira ngantuk. Erongo kena gakan. Apa? Ko, pengen mangan ya? Ngenes kan? Iya. Oh, ya iya pasti ngelikik. Pakai ngomong sih mau. Bayamene mulane ngomong kunang. Ajaan teman-teman. Aja tidur. Beteng gak rasanya pegel ora kuno. Itu masalah. Pengen mangan pengen gaya kopi. Beli. Hari konon ngenes ku mikiri nasib. Ora. Meratapi. Beli. Nang apa? Miki mbak nyumata rumah caken kinok matanya perih kenang kuku sewo ngadang. Lai. Darah ni kita ngenas beli mangan ya beli kita malah kena kuku saya wong atang. Bukan kita pengen mangan. Kuku saya mana kabel, kau si perih banget ora. Oh iya. Orang bawa kita ngenas ku buteng yang likik iya, pengen iya. Mangan. Kang. Non. Njangga kang mana kang? Apa? Mola apa ika kang? Ai. Kita ku pengen mangan ora kang wetengku. Kari noncul lo bemono ka ando nanging kono ku karo semaya-maya. Melu jentul ning kono melu kebat-kebut. Iya, galdina kokon luru bae ning wong. Apa sih? Ari rikane blar mola-mola. Wis arepan gedhekaken utang bae. Gedhekaken utang apane wong kita ku bagian priwen-priwen gak tanggung jawab karo sira. Ora enak kerja mejungkel malik banting tulang sikil kanggo ndas-ndas kanggo sikil. Ya beli pribasane. Ya sira meyongan orang ngukur kemampuane wong lanang semono, penghasilane 50.000 umpama ka pengeluarane 70.000. Pantesan nyocokane sindi sing 20.000 ne. Sira makin ki ado. Apa iya tak kerja jungkel malik? Ya. Apa iya ta? Anu nema iya jen orang ngilangaken. Oh. Kita ki dijamin. Oh. Dijamin. Anu nema anak jaminan ya anak. Orang cukup yang ngantek jamin sebulan 20.000 siram mentok boros. Dan di buang batur ku siram aja boros-boros. 20.000 anu ema? Sebulan 20.000 untuk. Sebulan 20.000 anu untuk. Bener Rodia 20.000. Mangkel beli coba sebulan mangkel sebulan 20.000 iya barang anu ditambah gase entok dikanggo nempur beras iya dikanggo tuku mecin sambelan sambelan durung lawe tapi ya bagen bisa nah. Kita wong wadon mah kudu bisa bagi nah. Duit semono kira-kira bisa mana bisa mene mulane ke lagekan mah si Rajen lagekan mah tak toko kakene kulawe ku. Oh, lawe. Pepesan pedak. Pepesan pedak. Iya, diparudakan kelapa. Iya. Terus pedak. Dina maning. Aja pedane dikit sih.
sing dipangan kusun kelapane dikit. Oh iya. Laweku. Karena enak kelapa. Ya iya tuli gak ngirit. Iya. Jadi ku dipangan ku kelapane bae. Iya. Pedane dikukus maning kanggo sukiki. Sukiki. Tak parudaken kelapa maning. Maning ngerasa mangger ngono. Ya iya dina maning mangan maning ya karo kelapane bae. Iya. Pedagajen yonganan kader jaminan 20.000. Sebandeng. Sebulan orang. Iya. Sebandeng maya kegedean ngaco. Ari guen. Tak toko kaken pedas sing sececek cecek. Nyasun kang, lawe wekian. Iya. Ya bungan jangan jaminane 20.000. Borjen. Pedas sebandeng mak 15.000 kada jen. Rabi nerang tuku bandeng pisan tuku bandeng. Tuku pedas pilih sarang hal tuku pedas sing sececek cecek. Iya. Pun ku jen kanggo lawe kita jamane sebulan. Wah ikun gong. Memes pedas sing sececek cecek. Iya. Awas ya, tolinnya kujek kang ajan tok entok jek ku jamane sawulan ku jek mepes pantas. Iya, ada sampeane jaminane semono. Dadi kita ku gop. Sega make dijen dikepel-kepel semene. Iya, bari pulen. Lah ku beli ngemet pedan de desa cecek ora ya. Iya, diceput kelapane. Kuntel-kuntel-kuntel gop manjing. Mangan maning, dina maning mengkonon maning kuntel-kuntel-kuntel gop. Pedane dipepes maning. Iya, jamane sawulan jen mangani pepesan peda ku jen. Kun ku kelapane be ejen metu kerawit. Yo kan sebulan mangani peda. Ya yang kelapa bae. Dudu pedane sing dipangan kelapane bener. Pantes enggak kita kujen zaman seminggu lagi minggu mau kah? Iya. Kita ku mbik. Apa ora ya? Ternyata anak putih-putih. Ya ku ngerjani wong wadon. Iya, sing cilik-cilik ajen apakah? Hah? Kerawit ya. Kerawit iya. Maning-maning aja nganggo pete sing cilik sangkane ga kanggo wong lanang. Pangan sing sepira? Ya sing rada gede, oh si keder mangane pedak, oh si sececek-cecek. Ditekukin ki pepesan pedak ta pepesan cecek. Basane jekir ki pepesan pedak. Kine iwak apa? Jare kita nek langka iwak sing di anu model iwak bentong mewak apa mo raja. Langka. Kune iwak apa jare kune basane je wader. Kalau ya kune, atur duit tanah semono. Eh kan. Apa? Menyaga, Kang. Apa? Kita lagi mau bengi ngimpi. Lah, aku mah saki uang beler. Beli. Duduk nang beler. Kok nih ngimpi apa, sang ya, lehe? Ngimpin delong wulan. Ya wis biasa di kayong kono, Pak. Harap apa ya, Kang? Ngimpin delong wulan mah wis biasa. Delong serengenge wis biasa. Ngimpin. Tapi jare, mungkin mah jare. Iya. Jare Bunda Lipi. Bakal wong ngimpin delong wulan kuje. Arep nemu rezeki. Gune bulane gede apa tanggal? Ya gede mencorong aco. Tanggal 14. Iya, cuman ku Kang. Semono bulan mencoronge kok si cahayane bersinar, gebyor. Ning pinggirane ku Kang dikubengi geni, Kang. Oh, berarti bulan kenanggraha. Ya, ya bulan kenanggraha mah ning tengah-tengahe. Bareng ku bulan mejejeg. Jejeg bunder, mung ning iringane ku dikelilingi geni gak Kang. Oh iya iya. Andukane delong wulan ngepyor, tapi ning pinggirane ku geni. Wis saja pikiran masalah ngimpi, sebab sing arane ngimpi iku bisa nyata, bisa beli nyata. Jare sapa? Lah, ngimpi ku Kang, apa? Sing nyata nyata. Kadang-kadang ngimpi kepoal pail. Iya. Bareng lagi mau bengi kan bengi Jumat. Kaya-kaya masih mau nek kundelengakan bulan bae ora mau nek. Bokat lagi sore nek kumandong bae. Iya. Sebab lagi ya bengi kan padang bulan ana rekana bagena kenang mendungga. Bokat sira kumikiri mengkonon bae. Bu bokat kepoal pail yang ya, buanku lamun ya. Menurut kita mah bakal ngimpi bulan ku. Ya gambarnya ku Dewi Putri. Dewi Putri. Iya nomornya 31. Apa? Sira mah togel. Nok. Aja diladeni, emang togel-togel. Mimpi bulan, palingan dirumus 31. Berarti lah mona diindek ku 89. Wis, tukang pasang. Kanggo belanja laka, kanggo pasang. Borjen mau gawe ne belikin najen
singaran perjudian itu dilarang agama maupun pemerintah. Gak boleh judi apa mana pasang-pasang sing modelnya kayak konon Ajaya. Pada karone pasang ciluk bang apa kono ciluk bang pasangnya telung puluh loro umpamakah iya. Jadi pirit telung puluh si jidukmen karone pasang ciluk bang pengen iya. Menang sila Iya. Pengen menang? Iya dong. Kemenangan terbesar pengen judi online. Iya. Siji syaratnya. Nuruti, apa? Nuruti kita beli. Nurut. Mari. Ya. Iya. Alah kita gemulane gemenang tahun kian mah. Mari. Iya. Duitnya awet. Ya boleh. Mulane gemenang tahun kian mah. Iya. Bisa kanggo umpul-umpul. Iya. Bisa kanggo tuku sok beker. Iya. Aring warai batur mah pinter. Anu emak. Dia beker mah kuno hari sore aku telung atus. Kuno ya. Bisa aja tukaran baik. Ya kan mah telung atus. Arane ke gambarane wong rumah tangga. Gambarane wong rumah tangga. Iya. Sing penting masirane artine sadina dinane masih bisa mangan konon kah masih bisa kokoh. Iya. Kokoh. Ada apa-apa. Kang. Nun. Ana sedulur kene Kang. Siapa Jesuk? Ya Yuai. Terus sedulure apa priwe? Ora maksude mantas ngupai duit. Oh, ya ya kun maje bokat anak kanggo nyaure ya saurana. Bokat ya kanggo nyaure laka. Wis los ya ikhlas keribo. Ikhlas keribo apa ikhlas keriting? Iya. Hitung-hitung jen nyumbang amal jariah. Sirane masjid apa? Ayam bujare yayuwa ini. Sira kebagian di hitung-hitung nyumbang amal jariah. Ya yang ngeningana nari wong utang akan garibri nyaur-nyaur. Kita kuning yayuwa iku wisake ora. Dina maning bakal aka beras sing yayuwai. Yayuwai. Tonene bakal tok maning sing yayuwai. Kadang-kadang ya, Mimi Agus. Diikhlasaken. Iya. Pegel sih nagih beli oli-oli. Anu nih Mas Sirajen, bagaimana langkah-langkah gayongan mangan mangger baik. Yang bumbung batu martine gedubukan mana-mana bokat. Ya wis. Saking pengen ngormati wong lanang ora ya. Nah. Utama ceblak mana ceblok meni. Penting mah bersyukur jarene. Sing didang kijen beras sintetis. Guna apa? Banget bocah. Kin sing yayu wai alai ke tukang suling sedulurnya kita calon majikan sing gandu yayu wai ki terus kanggo Mimi Ratna Nok Ratna karo Mama Arif ya pada calon majikan sing segeran bari gandu iring-iringan guna Nok iring-iringan terus kin ana jalukan lagu saking Bunda Lipi jaluk lagu neki nitip rindu jarak kita mah nitip duit ya jangan nitip rindu ada iya, rindu iya. Beli aku Bunda Lipi kerungu beli jari lakinya kita aku bagian gajah nitip duit nitip duit aja pun mau nitip rindu iya. Iya barengan kok kon diputer kini Kang. Ora apa-apa. Terus maning senggol kanggo majikan. Majikan lanang Bapak Yusman. Majikan wadone Ibu Yeni. Wow. Aduh Nok, ya artinya kelingan ning jero gedong ya. Gedong ya, film. Iya, kelingan waktu kapa sosok ah. Iya. Ning gedong-gedong iya. Anak iya ya Kang, ya artinya ke wong semenean. Ku lagunya nitip rindu jemit. Kanggo Bunda Lipi. Bunda Sipa calon tuan rumah sing muncul toli mamanya Cani sing manggungan kan Nok pengen dikebuti. Iya iya. Dikebuti dah sebuah. Sebuti. Pengen disebuti ya. Tesumi. Kanggo Askriting Asnuri.